Iki dino acarane hidden gem cah. Dadi iki aku ana ning iku apa stik papaang. Nah iki jalane kok ngene cah iki mlebu gang cuwilik ngene iki. Tapi kalian lurus terus nah iki wis teko nggone cah. Iki cah lokasine ning kene iki ya. Terus iki juga nggone luas. Dadi ana dua bangunan, ana sing bangunan kanan, ana sing bangunan kiri. Nah iku kalian iso ning ruangan juga bisa, terus ning luar juga bisa ngono. Wis pokok sak senenge kalian wis. Kebetulan aku pas ini iki lagi buka banget ya cah iki aku customer nomor loro dadine yo iki saya rada sepi. Nah iki menune cah akeh banget kalian bisa screenshot sik yo. Rasa kesuwen cah iki pesenanku wis teko yo. Iki ono aku pesen chicken stick karo chicken stick mushroom karo chicken stick lada hitam. Nah iki juga tak tambahi minumannya ono es teh karo air cah. Nah iki cah kalian bisa lihat yo iki lho bentukane koyo ngene iki. Iki crispy kabeh ya, iki sing mushroom koyo ngene iki cah, iki ana jamur-jamure ngono ku. Aku seneng sih mushroom iku, soalnya nama apa kayak mushroom iku dirajang-rajang ngono ku lho cah. Nah iki cah penampakane entek 75.000. Nah iki langsung ae aku meh muangan tak kei saos sithik ae. Gigitan pertama rasanya pedas manis gurih cah iki apa aku sing paling seneng ku memang saus mushroom sih. Apane ana koyo irisan mushroom beberapa biji ku marah nggarai enak ngono cah mushroomnya empuk banget ngono. Nah iki sing pengen karo nasi juga bisa cah. Nek aku sih seneng nasi ya daripada kentang tapi pilihan kembali ke kalian aja. Nah iki cah iki sing lada hitame. Nah iki apa ya saus lada hitam. Overall sih oke cah. Cuma iki aku penasaran karo sing tanpa tepung. Next aku pengen nyoba sing tanpa tepung cah. Saranku nek rene pas jam makan siang cah ya wis aja lali dilarisi.